ora ya cek ditambahi. Saking tresnane kanca-kanca dateng Mas Mondol. Nggih. Wilujeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu Pak Bella. Selamat malam Cak Yudo. Lah. Mati. Anu kedudul. Oh kedudul. Selamat Mbak Mela. Malam. Sehat nggih panjenengan? Sehat, alhamdulillah. Titik sumunar cahyane kok kawis tinggal gembira. Oh iya, harus dong. Heeh. Lah mati lagi. Smile ngoten lho panjenengan. Smile. Harus ya. Nggih. Dadi nek di Sawang ki kersane mboten negatif ngeten iki lho. Lah ngene iki sampean ibaratnya positif. Dedet nggih. Positif karo negatif. Iya. Iki plus, iki min. Malah iso ngetokno. Entek bateraimu ketok. Iso ngetokno setrum malahan. Masa? Iya. Niki wonten pamundutan Puspita Nala. Puspita kembang nala ki ati. Ateges kembange ngati ora ana liya kejaba mung sliramu ya. Iki tenan jare. Wani ora? Ora iso, wanine wani tapi iso purane niki lho, jajal ndak. Ih, kaya noprak kok. Iki tenan jare. Iki tenan jare. Ih, ngarep omong sik. Lah iya. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani ya. Iki tenan jare. Lah. Biasa wong lanang iki ngono kuwi. Lambe-lambe lamis. Omong kosong. Tong kosong berbunyi nyaring. Nek ora mesti ora ngono kuwi ya Mas. Ora ngono kuwi. Apa panjalukmu bakal tak turuti? Tenan apa ora? Iki tenan. Dele pas iki tenan jare ngono. Jelas ngapuci. Puspita Nala diaturke. Thank you. Matur nuwun Puspita Nala sampun katur. Nggih. Sian. Menika taksih wonten malih kang ngersakaken kala wau Cak. Anu caping gunung. Cocok karo hawane, cocok karo piyayine asli saka putri Gunung Blitar Selatan. Ora ana liya kejaba mung Mbak Sulis Eva Mas Mondol. Sulis Eva. Diaturi jumeneng monggo sepate para kanca monggo-monggo lah sumangga. Wah, berjumpa lagi di season yang kedua. Bate sik semangat nggih. Tasih semangat 45 Mas. Cak Mondol semangat toh. Semangat. Aja nganti lali lho Mbak Sulis ki bar ngetokke wujude. Ngetokke apa iki? Gak tegese sebuah karya tetembangan baru pencipta lagu iki. Apa iya toh? Iya sing gak salah judule apa kuwi apa Mbak judule? Rinoso. Kowe enak kuwi aku seneng nganti apal aku lagune Rino sing nganti apal. Nek gak salah wi piye to Mbak ngarep-ngarepe? Oh kemeruh. Wong is kari nonton kok dadak lali. Nah nggih, dadi nek biasane panjenengan nembang album panjenengan karena sudah mempunyai album. Cangkeme wong melarat, wong sugih album goblok kowe. Karena sudah mempunyai album panjenengan ya biasanya kan Rinoso. Mosok kaya cangkemane benten. Cak Mondol nggih gadah lagu. Kon duwe lagu. Apa? Oh akeh aku sampe lali kok. Nggih duwe tenan apa ora? Loh, tenan iki tenan lali. Itu. Pati ora Wong nyanyi palsu. Cobi sekedhik mawon tembang panjenengan cobi kersane masyarakat pirsa tembange panjenengan sekedhik mawon cobi. Sekedhik pelok 6. Dek din. Bocah dek kandanan nang suwaduk kene ora. Mas Aridin pelok iki lho kok iso. Rinoso saya kerasa karo rasane driya. Wis sakmono ae Mas. Walah kok ya. Jadi setitik. Kaya didolar. Kok ya cetil tibae tulise ya apik tenan. Rinoso kaya lah tak apalne. Tanggung MC sesuk. Niku kula ndamel nalika kula nembe jatuh cinta nika. Walah, nalika semono nggih. Ngatasi perawan nika nggih. Zaman gandrung karo Mondol biyen niku. Lho, zaman gandrung karo Mondol terus ditolak karo maratuwane.
Nggih. Saiki anu caping gunung. Pamundutan Nggih. caping gunung. Siap. Siap. Nggih. Niki di Jembeng. Lho iya no. Nggih no, Nggih. karo jenggleng. Padakne. Nggih. Niki masak sing di Jenggleng kula mawon mboten kalih Dik Rani to. Dek Rani nembe mawon poso Daud. Pesan Daud niku pripun? Sedina poso sedina ora. Oh ngaten. Niki sing Jembeng sinten? Kula kalih Mas Mandal. Oh ngaten. Nggih. Kula di Jembeng panjenengan kalih Sing di Jembeng kono lho anggrek apa? menika. Jenggleng wong loro ya biasa to Mbak Lusis biasane rong truk sing Lho, jenggleng. di Jenggleng ki nek ora di Jembeng ini ya gak penak lho, Mas. Alah Mbak Lusis ya. Entala mulih ya. Lah napa kok Lah mulai? perkara jembeng niku. Capi. Kula riyen nggih Mas Mandal nggih. Ayo sumingkir saka papan kene sumingkir ya. Mandura tole mandura. Mundura. Sing penak ya, Mas. Iya ya Mbak Sulis. Saben bengi nyawa Kok mek kur ngono, Mas? Lah urung kok awas Mbak dipasne ya Mbak ya awas salah sing. Lega ora rugi leh ku jamu ndok bebek papat ki meng. Ra rugi tenan. Lah piye Mbak? Sekeca, Mas. Enak tenan ya? Nggih. Alah, engko tanduk. Ya, kowe coba. Gede aku iki. Cak Mandal. Iso tenan apa ora? Iso. Kok ngarep kok mburi? Alah. Urung. Enteni sik kelonteni. Kok nesik to. yen memajang Asik. mongkar Asik. janur kuning janur kuning Aduh. janur kuning Hup. janur orang kuning kuning. janur kuning Alah. Ingah Iki iso apa ora to? Iso apa ora? Abote arep dijunjung. Lho wong karek nyolot lho kok sing ngongkon junjung lho sapa? Wong didesekne kowe. Lha iki lho wis adoh lho, Ndang. Lah iya. Panci menapa menika caping gunung niku nek damel jengglengan ya penak tenan lho Mbak Sulis. penak. Menapa mulai panjenengan sing bawa Lah, nggih, kula sing tergantung sing jenggleng. jenggleng lho, Lah Mas. nggih Ya. kula mau kan Nih. tergantung to. Lah, Tergantung sing jenggleng Sing jenggleng sapa. Lah nek panjenengan kula menika kalah kan- panjenengan mesti apike. Nggih, Mas Mas. Purbo Sasongko ya mesti apike. Cocok. Coba to Mas Apa-apa Purbo menika nek Sasongko panjenengan menika. lan kula. Menika mesti apik mesti sae. Nggih. Lah nek Mas Purbo ya sae. Sae. Jenggleng mesti ya pas. Nggih. Yap. Nah, panjenengan lan kula kan mesti sae ya kesekeca ta. Lho, kok aja golek nggon dhewe iki. Lah. Wis cocok badar sejatine wujud wis jelas. Oh, Apik oh. tenan wis. Ono Piye? rauman ra apa-apa, entuk sing kotot. Ayo ndak nek. Ya. Yat. Yat. Alah. Sampun Mas, besakne larine sampun pejah, pun. Aku ora kuat aku mbokmu. Aku tuku nondrok. Ayo Mbak. kembang wae waton Alah enak Jan.
ta. Kok mesti Kene ra lho sing tak iso to? karepne iki ya, sirah ning kene, bokong ning nguri. Kok dinganekne. Sirah digoceki, bokong ning nguri ayo, Mas. Ah, ngono lho kok sirah diusep-usepne kuping nek budek ayo. Duh. Sitail mbok menawa nek kena mbok genteni ta. Sitae. Lah dalah. Alhamdulillah ti. Lega sum. Meh jare totong. Alhamdulillah. Wes sum. Sesuk tinggu. Kapok sum aku sum kapok. Sesuk tinggu neh. Padahal ya ses. Ya, terus ke. Mas Din. Panggah kembang itu, Din. Baik. Pacitan. Malar ke. Talarne, Pak. Dung tat ning tu detak tung tat. Ngono kae. Pacitan. Senengane jare aku kapok sum. Cara gempae pe sentrume ning kono. Lah kok sesuk tuman aku. Panas. Oh dan Jansine piye Mas? Jansine kepiye aja kesuk-kesuk. Parian Mas, parian. Tarian boleh. Monggo panjenengan. Niki kagem sinten nggih? Pak Yono nggih saged temanten. Pak Nggih Yono. saged nggih. Ning Kertosana. Kertosana. Jalan kaki. Jalan kaki. Bapak Suyono. Bapak Suyono. Semoga kathah rejeki. Amin. Amin. Amin Allahumma amin. Tuku pentol, Pentol, ngombene es teh. es teh, Pak Notol duwike akeh. tuku pentol ning pasar Klewer. Apa kuwi, Mbak? Pak Notol sindene nyuwun sawer. Oh, jahat. Kewer-kewer piye to, Pak? Menyang wono. Pasne ta. Dipasne ta nadane iki. Ora tau pas mesti. Wono. Menyang wono. Lah. Di tradung pitik. Kok apes Kaya Lah engko paling nggih Pak Yono nyuwun dhuwit kok biasane ngoten, biasane. Nggih, biasane. Iya ya Mangga. sampun. Lah tesih parian apa? Lah Pak Dalang Langsung. langsung. Pak Dalang. Kok langgame dikancani Barani. Barani. Setel lagi suwera satu panggung kok. Berarti Mbak Rani nggih ken parian. Oke. Nggih no. X Cakra anu. Oh mik ini. Cakra kembar. Malah kaya terigu. tuku celana Eh?
kanggo Pak Yono. Lho, Pak Yono tuku celana. Mugi Pak Yono sekeluarga panjang yuswa. Iya, Mas. Amin amin. Saerane. Mulek kok cah iki senengane ya. Lho, anggotane kok keri sitok campur sari. Iya aneh. Cak cuke keri ya. Mas. Deke mekeh Walah. pindah rene. Ya anggota. Lo. Lah dalah. Panas udan aling-aling caping gunung nadyan wadon wah ngunjuk riyen Nunjuk ta. nggih Sian. Wis, Cak Yuda. langsung metu bakso, wis. Nggih dawuh, Mas. Mboten krasa lho niki pun Walah jam lah. 1. Jan ra krasa mak selenget ngono ya. Mak selenget jebule pun jam 1. Lah nggih. Niki lakone duwawa. Leres. Gitu. Oke. Don suka mari suka saged diteruske mengki ngen gara-gara Cak Yuda nggih. Siap nggih. Semoga bisa berjumpa lagi di Siap waktu yang di lain lebih waktu istimewa. yang lebih istimewa Nggih. bersama dengan Mas Purbo Sasongko Nggih, dan matur- kanca-kanca dari Bodromoyo. Nggih, matur nuwun lho kula sampun di Siap nggih Berkah. kula nggih matur nuwun Nggih. sampun saged sesarengan makarya. nggih bola-bali tak beli aja ra iso. Rumbang saku kok nggih. Ngapunten Mas sing setunggal pojok piyambak mboten pedes nggih pisan. Pesen. Semoga nggih nderekaken lampah Mas, nggih sukses kagem panjenengan. Siap. Sehat-sehat selalu Cak Nggih. Mondol Cak Yuda, Cak Trondol anu Cak Mondol. Oke, Cak Trondol. amin, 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 amin. Nggih, matur nuwun sanget mugi-mugi mangke estu bisa malih mugi-mugi ketemu malih mangke. Amin. Nggih siap. Monggo monggo. Pang dongake mriki wayangane ben balik kaya mbiyen melih. Amin laris pokoke. Ponorogo janok sakniki Nggih. nggih. Matur nuwun nggih, Mas. Nggih, monggo nderekaken. Apa mah? Nderek ingkang sinuwun manjing madyaning sanggar pamelengan ya nduk. Iya, Mak, ya tak derekake. Gandane kang sekar gadung lawan kembang-kembang manung